mana ya? Aduh, urip ge angger ora balance ge ora dadi. Lah kabeh-kabeh tak takoni pada mumet, lah sing arep bahagia ge siapa? Kagak ngerti kan kaya gue. Wong pada mumet kabeh sing bahagia ora nane melasi lah. Lah iku lah kahanane ge ora nane sing bahagia masa mumet kabeh kaya gue kadang-kadang mengarang-arang mumet kabeh ya ora nane sing bahagia, mbok. Yakin dah nyong ya gue bahagia banget kita pencerahan ada khawatir. Ini babit panjang ya Rul. Hah? Padel. Saya nambah ngomong kabeh-kabeh mumet ya mau bahagia ki siapa? Aiku, jadi kita aja mumet kabeh lah tuh dong lah. Nyong kita sing dirungoni kita jen risih. Nang apa ki? Mebubaran aku kok. Ngandel bae percintaan maning percintaan maning anu kepriwe biasa lah Rul sini wong lanang wis kurang apa ini iya setia wis wis kebutuhane kae sapa bae bae kebutuhane kae kowe ya iya sandang pangan ya wis tek pol penuh tek cukupi iya terus. Oh bingung kok. Perkara mau melarat kalau mau sugi ke perbandingannya tuh banget. Iya. Urung tentu sih mau pesennya ya urung tentu mau dua ke bakal eman ya gue. Bakal nyelangi uripmu. Ya wis jelas kan. Iya wis gue kena. Mau terutama kan ibaratnya tahu jawab. Mm-hmm. Tapi lah wong ya kurang ngerti sih ya. Mungkin watak ya. Iya. Ya aku sadar diri lah aku sih siapa. Iya. Iya. Kayak gini udah dulu lah, nyong anak telepon ya lo nyong anu tes jadian mau bengi kayak gini kayak nyong kavus lah apa kok ya pacar ayu pat nyong dulu siapa lo? Gue di? Gue Diki pacarku denger aku wek kok bisa? Kok bisa gue Dewi mbok gue profilnya bojoku gue. Oh jangan-jangan kowe ya sing kowe ya. Ih nyong datang anu ki nung dadian mau bengi nyong ora ngerti storyne tau karo kowe ora jomblo li ngomong. Berarti nyong dipripasi ki. Kowe pacarku kowe Rul sumpah Rul. Jangan-jangan bengi bisa diputusin nyong karo kowe kowe. Ya ora ngerti nyong dol. Wong sing sifate elek ki ya. Sing dewek menang bahan be dimusuhi digibois nang buri gue ora usah dibales ora usah dendam-dendaman ning wong sing kaya gue didoakna bae sing main-main man nek misale kok ora tembus mingana kan doa sing main kan juga balik ning dewek nek misale didoakna sing elek-elek mengko karena ora tembus malah ning dewek ya elek. Gue kayak gue, wis doakna sing main-main men sadar men panjang umure kayak gue, jenengane apa duwe musuh watak kayak elek kayak kayak didoakna sing elek-elek. Ibaratnya doa gue ibaratnya gue ngaweh, dewek ngaweh ora diterima kan bu jelas dibalek nak. Gue kayak gue jadi diniati sing apik baen lah. Duh, tapi ya kesuh kayaknya rumit boy cangkeme apa sih yang rumit dewek coba boy walah ke anak wong bener nyengiti banget temenan kepri be aku tak dalam anak kakak doan aku cangkeme hahaha waduh nyong jane ya orang pengen kanda kayak gie ya gue itu tapi jen nyengiti banget dan nyong ngapa-ngapa orang jago nginjik-nginjik ah bucah jagoan bahan orang kerja-kerja ya gue barang kerja tumben gue kerja usangel banget mbok salah di omong bener di omong berarti ya nah, parah kan nih bae siki pukulin wong wong kaya gue ya gue masalah nah nyong jangan otak cemut deh ya gue nyong tapi aku kepengen rasis banget ya tapi nyong orang wani ya gue parah nih karena nyong ayo patiri kaya gue iya gue semangkat yuk wani gue nyong jelas parah nih gue baru lah awak gede banget tuh rawani kecemut kayak nenek matanya mau ora benjut nih benjut kuat dewek ngono
kayak adem kayak nang kayak ya karo nyanyi nyanyian kayak enak banget. Trompet ngendi? Trompet ngendi? Cangem malang cangem. Ya iyalah. Kang Di gagah temen kowe. Ah ya jundi mencak anjir. Oh berarti Kang cak anjir. Iya kan cak anjir. Ya jundi ya jundi. Iya jundi jundi. Nah iya. Ming dia Arab ya jundi. Maring cak anjir. Oh cak anjir. Kena ya jundi tak jujuk nanyong bahan ya jundi mandan mending gue. Wis dijujuk gena. Nah kayak gue dijujuk gena mending jujuk nanyong bahan wis gena wae nang rumah bahan kan wis gena ora kasal. Wis kan jemput main jujuk nane nang nyong. Wis keliling malah jujuk nanyong sih kayak nage. Wis dijujuk kena. Ming cak anjir. Cak anjir. Lah iya. Nah, mending ngapa kon dijemput maning dijujuk nang kowe. Wis santai bae nyong anu bocah eman dol. Dadi kowe wis nang omah bae ya yumu tak jujuk nang ming cak anjir tok boh. Lah gampang win dol lah. Wis repot-repot wis tak jujuk kena. Berarti wis dijujuk nak. Wis kowe. Nah, wis dijujukna ya ngomong wis dijujukna ya kowe wong nyong kan anu pengine apa ya membantu ya kowe. Wong wis dijujukna ya wis ming cak anjir berarti. Iya cak anjir iya, tak jujukna iya. Wis tak jujukna. Nah, nang cak anjir ngapa gue ya jumu? Kerja. Apa kabri we ngomong. Main cak anjir. Nah. Main nang cak anjir. Oh, main nang cak anjir ya Yumu. Walah ben ngerti nang dulu main nang cak anjir ya gue. Berarti mamu anu main ya Yune nang cak anjir. Uli wong cak anjir. Ya gue apa ra? Keburung bojo ya. Iya, nah. Nembok memang kayak main nang cak anjir. Lah ngapa sih main nang cak anjir itu mending kene baen dol. Ngomongin bae nang mau pindah boyong ngene gotong apa kepriwe urusan ning cak anjir mong kok asal main nang cak anjir kuat mesti jujukne asal kae ming ngene terus kuat jujukne ming cak anjir tapi asal lu main nang kene kok ora perlu jujukne wis priwe ya yo bae priwe apa nih lah wong emang main nang cak anjir kae kan gerumen nang cak anjir nah iya wis ora usah kon kon nang cak anjir kon nang kene bae. Ya terus apa urusannya nang kene? Lah men kowe ora jujuk-jujuk nang cak anjir. Cak anjir gue atuh dol, melas ming kowe kaya gue. Ya kan wis kewajiban ne, wong yo sebagai adine ya gelem jujuk. Oh iya. Ya wis nek kowe gelem sih ora apa-apa. Tapi main nang cak anjir gue. Kowe mikir ya Kang cak anjir. Wah, waduh, min cak anjir atuh-atuh kowe ndur ngapa lah, Jan. Ngono. Kayak urut nak padat jelas iya ya joko dolan gon-gonmu gonku gonmu apa gon wong tuamu gon wong tuaku wah berarti kan urung duwe omah iya dolan nah, maring iya. Gon biunge berarti biunge yayumu duwe biung biungku juga lah iya yayumu duwe biung kowe yen duwe biung ane biung-biung. Ya wis, kowe berarti ming me ya jumu tolan ming me. Ya wis, ming ngono. Biunge kita berdua. Iya. Tolan mari ngene biunge kita berdua. Nyong, melu. Kita berdua nyong. Oh, kawan berdua karo kae ya jine ya. Ya wis, terus. Tolan. Terus miki nyong kon jujuk ndak mari iya, umah. Iya. Kae kan wis gawe umah. Oh, iya, nang cak anjir. Ngerti nyong. Terus aku ya reti wong tanggaku. Iya bener. Terus tak jujuk genda. Lah terus nyung bali nyung meja kawanan teras ujaku krungu tabuhane blek marat cangkemmu dadi nyemengene. Wis paham. Iya. Lah iya. Pisan maning ge tangan mlebu cangkem. Berarti kan ya yumu dolan ngene, umay nang cak anjir ya yumu. Utak sisan kurung. Iya, menikmati di desa
biasa nang kota itu bae dia pindang pindang ora jelas orang di Pati orang Jakarta kan ora mentu mang warung di kurisan nganti orang nganti bayar. Oke. Ya. Kok ngerti Usno apa orang? Usno yang ngerti sih dagangan orang payu-payu kan anak dodol. Ya gue, mungkin bukan orang payu, dagang orang payu. Ya emang orang payu, mau anu apa jenisnya dagang mereka deklit kayak kayak. Nah iya gue sih marah kena gumuni. Apa sih digumuni? Kok ngerti apa sih ki? Ngerti apa sih? Ya orang ngerti, wong nyong mentu mung dolan-dolanan ora. Nyong sih gumun banget. Jare kek ngomong diwolak balik bolak balik. Nah gumun iya. Gumun apa nih? Bocah kayaknya digumuni. Kemien ora payu, dagangan sih ora payu, mbok ngerti dak kemien jen. Siki usahane. Ya emang ora payu, emang siki usahane apa? Mung kasih usaha kae wingi. Tuku beli. Nih. Siki ya. Usahane wis dhuwur banget. Ngerti ora kowe? Ngomongin-mungin lah. Iyalah, diomongi kayak ngomongin bocah cilik kok. Bukannya bocah cilik, Lul. Kayak duwe apa usaha mbak dodolan deklit kayak kaya ku dhuwur. Siki udah melasa tinggi. Wis dhuwur ora eling siki. Ora ngandel. Ya sira mungkin percaya lah siki dideleng mbak menungsa-menungsa kayak apa rai-rai sukses. Mudah. Sira mungkin lah. Mengikut saya. Yuh, mbok ora tidok kena mbok ora ngandel. Yuk, mbok maring gumun kok men deleng usahane. Ngode sih, Trul. Maksudnya nyong ge dur. Usahane berkembang gede. Dhuwur. Mulane nyong ora jelasna mulane kowe melu nyong men ngerti buktine kaya kuwi. Yuk. Melu. Ganggu wong kawan. Ya. Yeah. Mbok ngerti dhuwur banget usahane. Astagfirullahaladzim. Iki bukane dhuwur usahane goblok. Lho kuwe. Bocot e gebon. Tank maju. Wah sing mundur. Mundur lho kuwe entuk. Ih. Iki diperkosani, boy. Mundur lah. Wis. Duh, minion ya. Ya wis gue. Aduh, jangan kesetun bae kayak gitu. Payah banget, ora sakit-sakit. Te ya. Jangan kowe maju, kon maju. Maju itu dengan burung nyawa sepira sih kon maju. Duh, gue gue duh, ya payahnya ora nana backupan ya. Mati gue. Gue backup gue ya, cepet. Mati di mana? Oh, pliker. Jangan pliker. Lanjut kudu dadi lah. Alah, jangan kudon barang. Ah, mati pokoke di sida mbok jan. Itu ku ID sheet, immortal sheet. Cepat. Oh, kurang. Oh, kayak mana nih kayak kepriwe ka kod lane kayak rencur napa. Aduh, king ngegam gue apa? Iya. Aduh, ngegam gue berarti. Lagi apa enggak deleng, Wak? Turutela. Nah, ah, ngegame ya, Dol? Iya, ngegame. Iya, kan ngegame. Duh, jan, magene kok. Wah, magene jan. Oke, nyong yen duwe cerita ge. Ora karo. Astagfirullahaladzim. Iya, gak sab. Iya, nyong ora pernah disit nyong duwe cerita. Apa? Kok beli pengen lah, apa sih ini? Iya, gak banget, duh. Boy, duh, nyong duwe cerita ge. Alah. Gue mati duh. Wih cepetan ke. Nyong ngapain gue nyobagi langsung ketenang lagi. Hei. Ya gue lah gue. Kok. Apa aneh sih. Wong gena-gena nyong nangis. Suruh ngapa kan. Nyong udah cerita main ge. Ah mati mbok. Ge. Hei. Ya ceritanya ya gue nyong. Tengok sih tanggung-tanggung turut isur. Terus apa ya. Naik gitu apa ya titik. Tunggu. Terus tiba nang jalan. Tunggu di situ. Ya Allah. Tunggu nyong deh lah. Ya Allah. Main banget. Jen. Ke, terus wingi ya. Nang pasar gitu ya.
mati. Nang pasar. Nang pasar kuwi ya ana tangane goblok ya Rul, nang asupan. Ya pengamen ora duwe duit. Harus tangi iki mikir backup jamak. Asal orang mikir magene jane ora mati dong iki. Gak mani kok. Walah nang dhuwur kok. Bangke kadal.